Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in wala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Sagung para rawuh, para alim, para kiai, utaminipun Bapak Kiai Haji Ahmad Salim saking tlatah Mantingan ingkang kita tenggo-tenggo maidotul hasanipun. Ingkang kula hormati Bapak Petinggi saperangkatipun Desa Jambu Timur, Bapak Surya ugi Tanfidiyah NU Ranting Jambu Timur, ingkang kula hormati ugi Bapak Ketua RT kalih likur lan ugi pengurus Musola Nurus Salam ingkang kula hormati. Para sesepuh dalah bini sepuh ingkang dalah kinakbetan lan sedaya hadirin wal hadirat ingkang sampun lelenggahan ingkang kula tresnani. Hadirin wal hadirat ingkang menilya, langkung rumiyin semangga tansah mujukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan sehat wilujeng bagas kuwarasan kalis saking sambikala. Salawat salam katur dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita angsal syafaatipun dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Kaparing kula badhe ngaturaken urut sarta rerenceng acara ingkang badhe lumampah wonten ing pangusan dalam rangka ruahan lan kholmasal dukuh cikal pekeng dinten Sabtu tanggal 21 Februari tahun 2000 selangkung kanthi susunan acara non inggih kaping setunggal inggih punika pambukaning titi acara, kaping kalih wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an, kaping 3 wausan tahlil, kaping sekawan atur pangandikan, kaping gangsal istirahah, kaping 6 pangaosan inti lan ugi kaping 7 penutup lan ugi doa. Makaten megah rerenceng acara titi laksana pangaosan wonten ing dalu punika mila angka setunggal monggo kita purwakani mawi wausan umul kitab. Mugi-mugi napa ingkang kita lampahi wonten ing dalu punika asal ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatil Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Matur suwun. Dene waosan ayat suci Al-Qur'an dumawah titi acara ingkang kaping kalih ingkang badhe dipun sarirani dening Al Ustad Rahmat Zainuri dumateng palenggahan dipun aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem sedaya arwah ingkang sampun dipun serat, ingkang sampun dipun kintun diberkati qiraati tilawatil Quran lahum walahunnal Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون صدق الله العظيم الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Al Ustad Muhammad Rahmat Jainuri dipunaturaken matur suwun. Mugi-mugi kanthi wawasan-wawasan suratul Al-Qur'an kala wau berkahi kangge kita sedaya. Amin Allahumma amin. Para rawuh kakung semawa putri ingkang kawula hormati, titi cara ingkang angka 3 non inggih tahlil ingkang badhe dipun ratipi dening Sahibul Fadilah Bapak Jamari. Namun saderengipun wawasan tahlil kita milai, kula badhe maosaken arwah saking pendiri utawi wakaf lan ugi pengurus musala Nurus Salam. Arwah ingkang dipun kinton inggih punika Haji Yono bin Mbah Tulus, Haji Ubaidillah bin Mutarom,
Haji Ruhalim sekalian, Haji Abdurrahman sekalian, Mbah Paini sekalian, Mbah Museman sekalian, Mbah Parto Parti sekalian, Mbah Surahman bin Rateman, Mbah Saryono bin Mbah Paini, lan sedaya masyarakat ingkang sampun wonten ing alam barzah. Dumateng panjenenganipun, dumateng Bapak Jamari wekdal saha sasana kula aturaken sumangga.